Weh, Mbah Bel. Jan. Arepe goes Mbah Bel. Oh, iya. Guys, apa itu jaketan yo ngono semangat mumpung minggu. Engko goes teko kankap ya. Iya. Mlaku rene tanpa teken iso ora? Oh, tangane engko lak anu gocekan. Goes neng kankap ya. Aku yo tak gawe sapa itu yo nan. Mbah Bel numpak goes yo, dipapane sikile yo. Biasane satu tutorial menaikkan orang stroke. Oh. Ya, dipasne kono. Seperti dipasno kono, terus iki diangkat sik, iki diunggahne sikile, yo. Lha nyantol ya Bang. Maju iki majukno. Nah, aja ya sik. 1 2 3. Sip. Seperti ini. Wes sip ya. Sip. Gek tak pasangi sik ya. Akhirnya sudah sampai di Kankap. Halo Bel, di kantor Kabupaten Blitar. Piye seneng we teko Kankap? Seneng oh nangis mah. Tapi kok. Yo treno yo golek srengenge kok. Wong lanang ki wis anggen-gen. Yo ora sanggen-gen lha wis kebelet piye to Bel. Oh, wong lanang ki istimewane ngono kuwi dikai selang. Sing nguyuh ya sak sire. Gimana tempat lek jenenge wong lanang iki pokoke kudu ya karek trucut-trucut sor. Lah wong wedok kaya dirimu iki angel dadak wis nyopoti pager wesi sing lawang gembok mreteli sitok-sitok. Lah wong lanang yo ngono kuwi, pelakno dadi wong lanang iki penak enek. Penak. Ora samar kocar kacir. Wong wedok bae kocar kacir. Iya ya, Kang. Wes yo neh. Siap. Wes mundur sik. Ayo. Sip. Wah, kok ganduli obong yo. Lanjut. Akhirnya Sampai juga. Oh, Andre. Tit, aja direm. Kok pakai direm? Aku kira mlaku lho, Kang. Iki tabrane kene kan itu ora. Oke. Penak to nang awak numpak Enak. sepeda terapi iki. Ora ngira nek kowe iki setrugel. Wis aku mari ngene tak leren sik terus ngudut mari ono balik ya. Oke, siap. Aduh. Kesel Bang, kesel to? Ya kesel bel wis ngene. Iki balike ade ngetone aji-aji ya. Ngene. Bim, salah Bim. Iya toh. Tukang omah to, pinter to. Hebat kakung. So. Kiwa. So. Aduh. Kita wes gek mudut gek adus. Iya, jangan sih, Bang. Mudut. Sikile.
Kudu di tarine kudu diculi. Sik. Ini kok abot nanti. Sik to. Oke, terus ya. Yo. Terus sikune. Ngono kesuwen. Wes, kono. Ya Allah, Mbah Bel. Lah ngono awakmu ra kon kaya miluk. Wah, ben isuk sego pecel kek sampean ki setruk. Panganane mek sego pecel iki jangan bung. Ya Allah. Tapi sehat. Enggak lara to? Enggak. Ya wis terusno. Hidup sehat, hidup lemu ngono lho. Setruk lemu, yes, setruk lemu, yes ngono. Wong setruk mangan. Nganti nyelot awakmu nyelot bunder, sikilmu nyelot bunder. Beh. Aku iki kadang iki diseneni kancaku ngene lho, Mbah Bel. Kong. Mbah Bel iku kok nyelot lemu apa bendina kok jak kikuk-kikuk. Kikuk-kikuk bae kuwi aku. Bendina lek mangan kaya buta aku. Lah kok tambah bunder. Lah iya lho, mangan. Obat iki Kong, apa caplukane, apa emplok-emploke ngono. Wis pokoke apa sing tak gawa iki jan di jaluk-jaluk dimplok. Lah ra tak rem-reme susuwi bak ngene. Mlakumu gulik-gulik. Delon to raimu wajahmu nyelot bunder ser kaya bal bekel. Bal-bekel di nul. Lah kowe ora lek dituntun mempret. Oh, kecelak. Wes di stop sik, mangan sik. Sego pecel awe peyek. Atine pegel aja sering ngenyek. Enggak. Sego tiwul awe tahu. Enak Mbak Bel. Kayak bendina lho ya. Kong, sego pecel. Kong, punten. Kayak bojomu ki ora kerja. Yo alah, tapi ya ora apa-apa Ben. Kabeh wis ditata karo Mbah Gusti. Najan aku ra iso kerja ning pokoke ikhlas ngopeni kowe karo Mbah Gusti dijoli mbuh dalan. Kek nyepel sih lho, Bang Bayi amit-amit tanggo indit-inditen dhewe aja nurun anak putu. Wis tuwek mangan nyepres kek ngiler. Kadai ilere. Disok ning dudu. Keselak wis. Tenang, sing tenang. Ya Allah, tapi ya ora apa-apa lah yen trene ya wis. Wong iki dikai kelebihan, ya dikai kekurangan. Lek Mbah Bel akeh kurangi. Pikirane kurang. Malah rada ndos 90 kurang 5. Yo. Ya wis, yo nganu gek engko bar engko terapi lho ya. Terapi ungklik. Kowe lek dijarjani sikilmu mbededeng, akhire ora sehat nek. Tenang, gek mari iki siap-siap terapi sepeda cinta, ya. Ya.